bali malah nambah manik. Rapuh malih. Mbak sapa ki jane? Mbah singa. Singa wonga. Singa singaha. Lah, jane alah. Anggi. Yang jane kepengene Rika malah lek ora gelem ya. Luhure sing ora gelem kene ora gelem lah. Setan ora doyan demet ora dolit. Wong karo Rika ya dadi ya wedi. Iya.